nan sembah niring ulun kapur-bori sang murbengrat sahanane kang yen kanang sing dasih endahing basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna yekti hanuntun titah lumantar wedharing Weda Suci mrih Basuki sagung dumadi hormat salam kunjuk mring utusane pangeran kang pungkasan tetela dadya pancadan mrih jalma beja donya ngantos ndelahan narduka wiwaraning carita nenggih ing wewengkon negari Wirata wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon ana desa cilik ingkang winastan dusun Pajagalan mila sebut Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjaga kebo sapi ngeleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dewi-dewi candak kulak bel tinuku terus lumintu siang ratri datan wonten kedate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan dasar desa ingkang murah sandang boga para kawulane sami guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu ingkang sepuh tuwajuh ing panembah ingkang muda tan kendhat nggenya ngreksa katentremaning desa marma kang kababar rasa ayem tentrem tebih saking sambekala wonten wisma lawas cakrik limasan sanadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata kawis tinggal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jagawalakas nama Ki Jagawalakas nalika ing mangke Ki Jagawalakas kahadhep ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang nama Sang Mustika Aji miwah Endang Mustika Sari Bombong Birawa Sukamarwata Suta Ki Jagawalakas mulat ingkang putra kekalih
wis katon dewasa. Rinten dalu Ki Walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi panyuwunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan beja donya ngantos akhir. Mangkono gaya kawijil pangandikane Ki Jagawalakas alus tinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae ingkang midhangetake. Nyapaning kawan banagor pantamoncar pinon ler kakoneng surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut
kotaning jiwangga kang mang kono patut sinebut wong sepuh re sepuh sepi hawa awas roroneng atunggil ingkang sepisan banget aku ngunjukake rasa puja puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat merga ya mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang sumebar ana ing jagat raya kejaba saka kuwi ngger Mustika Aji apa dene anakku wadon Mustika Sari. Mara gage diprayogakne anggenmu sowan ana ngarsane pun bapa ing pejagalan kene. Bawa pangrasa ora kurang prayoga anggenku seba ana ngarsamu ora liwat sembah pangabektiku katur marang bapa Jagal Walakas. Iya. Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani. Iya, Bapak. Ndak tampa tanganku kalih. Muga andadekake jimating uripku. Ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggenmu lungguh. Inggih, matur nuwun Bapak Penemban. Boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra-putri mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada jengandika Bapa Walakas. Ya, ndak tampa kanthi bombong lan suka renaning driya. Mumpung ripalungguhan iki durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandhang nglandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon Mustika Aji karo Mustika Sari. Marme ati tanpa upama ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada ora ngati-ati teliti lan permati anggene nggula wentah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman sisip sembiri luput katuranggane bakal brabat marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji kelawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen-mugen anggenmu manembah karo pangeran. Ewadene ingkang angka loro aja lali
bekti karo bapakmu iki Jagal Walakas. Kowe kudu kelingan sing ngukir jiwa ragamu, sing glowentah wiwit saka Bayabang nganti saiki dadi wong Cerapang kuwi merga le meres keringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya ndewasakake marang kowe cah loro, aja mung dewasa secara lair ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak lagon muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarahe Weda Suci. Muningki Bapak. Iya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu ki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh ki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sak bar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni sukses. Nah. Kancaku ku ya semono-mono kowe. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina ki ngusungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu? Tak sawang putra-putrimu kae wis dewasa. Aku diutang karo kowe iki Walakas. Bola-bali kowe tansah gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awan bengi esuk sore waton ana undangan mbuh kuwi mantenan utawa sunatan bapakmu mesti teka lehku mbecek tak itung wis entek 1 miliar ngerti ora kuwi mbecek tok iki 1 miliar wah tenane lho kuwi kandhane sing tokne dhuwit aku maidoi piye ta kowe iki semono kuwi bocah becek ngono kuwi lek enek legane rasa kala mangsa yen pas tayuban ngono aku ya dikongkon ditibani sampur dikalungi wujude sampur kon mbeksa nayub kaya ngono kuwi lho pakmu iki kondang lho pakmu ki rumah samu angger wong kenal kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu aku kepengin jagong aku kepengin becek lah saiki tak takon karo kowe mligine kowe sing luwih tuwa Ji Mustikwaji nggih saiki umurmu wis pira? Umur kula, heeh. Menawi mboten lepat sampun umur 2 dasa gangsal. Pira? 2 dasa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, selawe selangkung. Kok iso 2 dasa gangsal denggelmu mlocot ki ora? Kranten ki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mula sok enek MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten ki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggil. Lah setunggal ki ya salah. Setunggal kuwi wis basa aja dibasakne neh dadi setunggil. MC kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Ya ning aku ora MC. Lho, aku ngandani karo kowe dadi cah enom sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sak baraan, ngono ki ya ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk. Jeru kuwi tegese pancen ya upamane kaline jero banget. Yen jeruk kuwi bangsane woh-wohan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Mak tratap aku. Lho aku ki kaji ya tratap-tratap piye ora. Tak tutupne lek ngene mumpung rong budal ya. Nggih, monggo. Jarno ae ayo. Lah banjur kowe sari umur pira? Nggih. Menawi emut kula umur kula menika 2 dasa setunggal. Kuwi ora kena dibasake. Selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen nang kene iki. Apik kuwi. 1 19 2 selikur apike ra umum.
Sik, aku takon karo kowe Ji. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Lir-lir tandure usuk lir kang ijo sebabe kuwi kok ndak perintah supaya enggal palakrama supaya enggal rabi iki merga nuwun sewu. Wong ki yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane iki abot. Godane iki abot. Ngen kuwi enek wong wedok ya karo wong lanang boros ngono enek. Petang tahun pisan pedhot, petang tahun pisan diperbarui ngono kuwi. Nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedeng utawa maksiat merga ora kuat ngempet hardane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, waton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojo musuk. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu, loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambunging umur, panyambunging sejarah. Ya kuwi tumuruning anak sing minangka talining katresnan. Aku iki wis kepengin banget gendong putu momong karo putu. Pengen banget aku, Ci. Lah, sapa neh sing tak jagakake yen adimu Sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkahi karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabi yo le. Timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa coba ayo. Mboten. Rabi yo cah ndi? Engko tak lamarke aku tak sing ndodhok korine nginang jambe suruhe. Candi, eneng apa ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lair batin leh mutresna? Lair batos. Badhe kula tresnani, kula ayomi ngantos kukuting gesang kula. Bagus. Pramara rahmangus wamya ngambrangengeng. Kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalatgung. Risang konto wastrat mojo leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan yen pancen wis ana
sing tok incer sing tok ince mongko dadi katresnanmu candhi gage kowe matura ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe mergo yen nganti engko bojomu luwih tuwek timbang kowe engko ya melu ndang tuwek ngerti ora pengumuman kowe aja golek sing tuwek. Mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen enek cerita. Wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagah umure 20 taun. Pengen rabi karo rondo tuwek umure 60. Lah mbiyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener becik. Warsita, kowe iso rabi karo rondo tuwek umur 60 karepmu piye? Nggih, Kyai. Dasarmu apa? Kula ngertos nika wong sugih, nika bandane pirang-pirang, nika sawahe pirang-pirang, sapine pirang-pirang. Mangke menawi kula rabi ngibarate gending kula tibani pangkur jenggleng. Niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati. Bandane kula pek ning kok capot dadine piye kelingan ra dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar mergo apa dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa ngerti ra aja luwih tuwek lho aja ngono lek luwih tuwek biasane sing lanangi kalah wedi karo sing wedok kuwi lho ngene salah ngono salah padha karo pakmu biyen ya ngono wis ngaku dadi pangarepe para jagal ing krene ngaku dadi ratu pisan muduna ngaku dadi lurah pisan dalang sing gaweane ngomyang sawengi utuh nek kadung digetak karo bojo wedok goblok dadak niku mesti yo candi Kandhawayu ora pira pira mboten Bapa yektine dudu wong liya braya dudu wong sak njabane pajagalan kene tegese sing kok tresnani iki malah wong pejagalan bocah pejagalan kene cocok yen ngeteri manten ra kadoan aku ya gathuk aku mathuk aku sarujuk kuwi cah endi anake sapa upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan. Lho, sing jaman saiki jenenge kebon nusu gudel. Wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak. Yen pancen kowe wis tresna, wong tuwa ya melu tresna. Aja wigir ringa-ringa. Yen perlu anake pidak pejaraan saudon saurupan. Wong melarat pisan ora apa-apa, sing penting atine ora melarat. Sapa kuwi mau? Ora ana sing tak tresnani kejaba. Wonge ya sak omah karo aku. Hah? Jenenge sapa? Sing arep tak rabi adikku Dewi Mustika Sari. Hah? Kunjing langit lan-lanatan. Pergi angin alet desan. Ceblok-ceblok jantungku. Ning donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu rasa wangsulan kowe. Kae lho para pinter lak sing ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor, ngerti ta? Daun kelor. Heeh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho, Bapak. Aku ki arep ngrabi karo Sari ki nganggo dasar nganggo wewaton. Dasarmu apa? Aku nglowentah Sari ki wiwit cilik. Biyen sing ndulang aku, sing ngedusi aku, sing nglowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite tumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen yo nate duwe pacangan, nanging ripalungguhan iki kaya
rasaku wis pugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-ngendi, merga racake ning jaba kono ya ayu ning ayune mung lair tok, batine kropos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora ngono. Racake wong wadon iki kaya ngono, sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabi yen karo Sari, liyane karo Sari apike aku tak njaluk mati wae. Cangkemmu lho. Prodhamon tak lireke netap duka yayah sinipe. Jojo bang mawingo wingo angis ing lambemu muni sing ora-ora. Lho, aku ngaturake witing klapa sak lugune. Aku ngerti Sari ke bocah apik, bocah alus. Budi pekertine becik. Mula aku ya ora lila yen nganti Sari engko dirabi karo wong lanang sing ora tanggung jawab. Wong lanang sing beling apa meneh wani jempalani ngajar karo bojo. Aku sing ngomong karo Sari ora bakal trima. Mula supaya Sari iki mengko ora nampa panandang merga dirabi wong lanang sing ora karuan. Luwih becik tak rabine dhewe. Kowe ngerti agama? Ngerti. Manut pranatan agama rabi karo adike dhewe iki entuk apa ora? Aku ora tau maca Quran kok. Lah kuwi ning ngono kuwi lho. Kuwi larangan tumrape agama, merga isih tunggal darah, tunggal kulit daging. Wis conto ki wis pirang-pirang, rabi tek karo dulure dhewe, racake anake engko ora sampurna. Mbuh sing cacat iki guwing kerdil, ora iso nyawang lan sak piturute. Kuwi minangka pemut ngelekke marang kabeh menungsa saka pangeran, aja nganti nabrak wewaler tur manut aturan saka agama. Upama kowe engko karo adimu Sari tak jak ning KUA. Iki pernah napane takoni karo naib. Aku lek ku jawab njajal piye ngono kuwi. Hah? Ngwaline aku dhewe. Kuwi ra sudi, kuwi ra tinemu nalar. Damar mancung cupeten aja ngawur kaya ngono kuwi. Iki wis dadi tekate aji. Aku wis duwe sumpah, aku wis prasetya. Malang-malang bakal tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Aja kok bapa walakas nun sewu. Dewa mudhun nggo gaman bledhek bakal misahke katresnanku karo Sari. Tetep bakal ndak waneni. Nyatane Sari mlengos ora gelem karo kowe ngono kok. Wong wedoke ngono kuwi ditlateni tukane bakso bendina susu ya kenek ngono kae. Lambemu arep maneni karo wong gerang aku tega nugel gulumu, mang tugel gulumu. Arep oh, Raden Ceta monggo Raden. Palukon lagune lekas lukita linuting hitung kadung kadereng kamomo memangun manah rahayu ayu ana anak golong
Anggung kenya paring dono angga kancar saben dina kang welet ana tepi pangan dika kula nuwun sewu Raden Seta. Bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke gubuk kula ing pejagalan ingkang sarwa kirang kados mekaten parandene ndika ingkang kaping kalih kepareng tedhak rawuh wonten ing mriki. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara Ki Jagawalakas banget panarimaku dene nganti semono sikadarman lan pakurmatan ingkang nduk caosake marang aku. Lulus Raharja niring sambita langgengku prapta ning pejagalan ora liwat Kyai Jagawalakas lak ya tansah ginanjar seger kewarasan. Saking pangestu paduka nadyanto kula pun rita kempong pira jambul wanen duka penyakit kalih kula gila iki bagus. Kula niki asam urat nggih mboten, kolesterol nggih mboten, darah nggih normal. Penyakit kok gila kalih kula ngeten iki. Mila kula wajib ngaturaken panuwun dumateng Purbane Hyang Agung. Syukur kaki sewiyan pancen kaya mengkono. Ki, mripatmu ora? Iki penggedhe rawuh lho. Bekti karo panjenengane. Nuwun inggih. Nuwun sewu Raden Seta kula ingkang abdi. Ngaturaken sembah pangabekti mawantu punika. Monggo kula menika kuwati prantun Jagawalakas. Yo tak tampa pangestu para kanthi tampanono aku dimujadosaken dumateng Sang Hyang. Nuwun sewu kok janur gunung kagem resiko kepareng mriki. Kirangan kinten sami saking kepenger pancen dika nate tindak mriki gugah dumateng anak kula pun menawa dados rakon kirata tetandingan kaliyan ambare Raja sampun nyatane bisa dirampungi karo anakmu Jagal Bilawa.
angka 2 nalika Wirata dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi ya kuwi Wadyabala Trigarta lan Ngastina satemah dayane utawa kekuwatane si Jagal Bilawa apa dene si Kedhi Wrihatnala bisa ngundurake mungsuh sing tegese anakmu si Jagal Bilawa ki gedhe labuh labete marang kawilujengane wong Wirata tanpa lantaran kekuwatane si Jagal Bilawa mbok menawa Wirata wis tamat sejarahe. Mula anggenku rene iki yektine diutus dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nemoni karo anakmu Jagal Bilawa bakal tak gandeng tangane tengen tak sowanake ana Sitinggil bakal nampa wujude kanugrahan. Merga apa? Yektine anakmu Jagal Bilawa kuwi dudu wong saudon saurupan nanging satriya tama ingkang lagi namur laku. Ya kuwi para Pandhawa ingkang dadi mantri pasar kae jenenge Tandha Dwija Kangka yektine Puntadewa ingkang dadi Jagal Bilawa kae Werkudara ingkang dadi Kedhi Wrihatnala kae si Janaka ingkang ngopeni Rajakaya lan tetanduran Dumagranti lan Tripala kae kuwi putuku kembar Nakula Sedewa lan sing rina wengi tansah leladi karo adhiku Utari ya kuwi Niken Salindri kae yektine garwane Puntadewa ingkang awewangi Dewi Drupadi mung emane wiwit saka Dwija Kangka ki dikepruk pawidon mustakane dening Rama Prabu Matswapati nganti ripalungguhan iki Pandhawa ora ana kabar ora ana bab-bab ingkang mratelakake papan dununge Pandhawa ripalungguhan iki mapan ana ngendi. Mula anggenku teka kene. Anakmu Bilawa ning endi tak gawane tak kantine ning kraton. Leng-lenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa aduh Raden Seta kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami inggih wiwit saking lelampahan negari Wirata menika dipun rampit Wadya Ngastina saha Trigarta bibar menika Bilawa mboten nate wangsul wonten ing mriki. Nika yektosipun namung anak angkat kula, gandeng gagah gedhe dhuwur sregep nyambut gawe anggenipun Jagal ngeleti daging lan sak piturutipun. Menika anggadhe karosan ingkang ngedap-ngedapi lajeng kula pek mongko dados anak kula. Dinten samangke Bilawa papanipun wonten pundi kula nggih mboten ngertos. Malah sisan damel atur wuninga blaka suta kemawon ripalungguhan samangke peteng jagat kula bingung raos kula ngrasake anak kula pun musti kawaji. Kula yen duwe anak Bilawa ngoten marem merga bocah ora kakehan gunem sregep nyambut gawe ngibadahi ora ditinggal mang tingali niku musti kawaji niku. Rambute gedabul ora tau dijungkati ngoten niku. Tur wonten lampane kang ndadosaken kageting manah kula. Jagat niku digelar akeh wong wadon ayu. Bareng kula takon niku yen rabi karo sapa? Lewangsulan tik gatelake kuping. Ndodok dodo ora gelem rabi yen ora rabi karo adine dhewe sing jenenge Mustika Sari niku kelakuan menungsa napa kewan ngoten niku. Nangko kinempet-kempet do sangreknaning bawana ya si tukang walang ati Mustika Aji wonten dawuh Raden apa bener kepara nyata kowe pengen ngrabi karo adimu dhewe leres
Ayo melu aku ning kutha Wirata. Neng kono akeh wong ayu pirang-pirang sing tak karepake sing endi tak tembungke. Kula kali wong wedok kutha ora seneng. Wong kutha ketoke alim alus ning jerone mobol-mobol. Jagongan karo aku golek nggen sing kepenak. Ayo, melu aku. Wengi yo mangu-mangu. Mangkok ngawati mang. Lerlemo tanpa kaning yen tanku lupa. Mengku kang yen kutha. Sarawa Paduka Raden Seta wonten warung kula Gambir Sawit mriki kula ngaturaken sembah pangabekti Raden Seta. Sungkem kula nggih katur ngarsa Paduka Raden Seta. Isih dodolan terus ya Nyi. Nggih wong sandang pangane ya dodol ngeten iki. Rame-rame ning mburi ya apa. Menika enten wilayah desa ingkang wonten ukuran desa. Wayangan iki ora tau kendhat ratane leren ra tau ana mandheke. Mila bejane para bakul-bakul kados kula ngeten iki angger enten desa sing wayangan tiyang duwe gawe wayangan mangke kula entuk rejeki. Ngoten niku. Tur Palareja niku angge wayangan niku rutin. Adeg-adege jejeg ora menga-mengo yen kuwi ya kuwi yen liyane ya liyane. Mila wiwit jaman kuncung nganti gelung le wayangan dalange ya ora tau solan salin. Merga dawuhe jarene lho, jarene dawuhe danyange mriku yen nganti dalange ganti mangke mriki enten pagebluk ngoten niku. Are itu yo. Jenengan ning anak ratu mono niki. Tiyangipun sae-sae grapyak semana. Mergo yen nanggap liyane wayang sok-sok niku enten jotosane, enten gelute. Ning tiyang ningali wayang niku jan kebak ing reh tata krama, wontenipun namung nyaman lan sekeca, wontenipun namung tentrem. Mang pirsani sak lapangan kebak sing lenggah menika kakung putri mboten dipun pisahaken. Parandene nggih mboten enten critane bar wayangan wong wedok sing meteng mboten enten. Merga kabeh ngenggoni kalian tata krama. Niku badhe ngersakaken napa ngunjuk napa ya apa Ji kopi mawon peteng kaya urip ngono kopi loro kang laku lan iki mesti kuaji nggih ngetakaken menawi gendhis mboten ora rasane kula gak dadi penyakit menapa ngersakaken susu kula napa pripun Raden kula mantuk mawon horor ketoke bakule niki.
Iki plenguk. Dadi wong dodolan ning wayangan lek pengen laris kudu ngejak wong wedok ayu pinggir plenguk ngene iki. Terus dijaraki karo wong lanang-lanang sing do ning kono ngono. Ya disawiske, disediake unjukane kopi sing mirasa, Nduk. Ji, wonten dawuh. Kowe ngerti bedane menungso karo kewan? Kewan mboten duwe akal, menungso duwe nalar. Nah, mula menungso diparingi nalar karo Gusti sing gelar jagat ki nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Yen kewan kae, aja kok karo adike, karo mbok dene dhewe tega. Yen kewan yen nganti ana wong kok tega karo mbok dene dhewe kuwi tegese wonge kaya kewan. Wong wadon akeh. Tak golekke sing trep karo kowe, sing cocok karo kowe. Sing dhuwur nganggo kudung mesti kuwi ilmu agamane kandel. Ah mboten mesti. Ngen kula niku enten ketoke dhuwur ngangge kudung ngisor bake warung niku pirang-pirang. Ning tumindakmu sing kaya ngene iki nabrak aturane agama. Ora ana tinane ngatasé rabi kok karo adine dhewe. Kuwi ora lumrah, mila dipun limrahaken. Kula wegah rabi kali tiyang sanes. Wong wadon sakniki anan mung nyakiti atine wong lanang. Wis kapok wis bosen. Nggih namung adi kula niku sing kula tresnani. Sanese mboten. Sing perintah ki anak ratu lho. Sing ngelikke kowe ki anak ratu. Yen kowe ora manut karo seta, arep manut karo sapa? Kula mboten wedi kali sinten-sinten. Katresnan menika uruping jiwa luhur, kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah, ingkang titah kala wau mboten saged nampik lan milih. Kowe kesurung hardane nafsu, katresnan tanpa nafsu mboten wonten dayanipun menapa-menapa. Ngadeka kowe. Ngadeka. Aku ki alus bisa, kasar ya kulino. Yen tak lus kowe ora gelem apa njaluk tak kasar. Aku tega lho. Tanganku iki tak samplukke bathukmu yen nganti sirahmu ora sigar merapat aja diundang aku seta. Kowe iki mapan ana ning pejagalan, pajagalan ke bawah keperintah ing negara Wirata. Ayom-ayem tentrem jenjem permanem tumrap sekabeh para kawula ki ana tangane seta. Aja rabi karo adimu, mboten. Tetep adikku lho ingkang kula tresnani. Nekat, nekat. Wani karo seta, napa ingkang kula deni? Bagus.
kelap-kelap katon ler kincanging alis risang maweh gandrung aduh Raden kula nyuwun pangapunten kula kalah kula tanpa daya kula manut kalian reh perintah paduka Raden Seta kula nyuwun gesang yen aku gelem sak gedhakan iso gecek ndasmu sampun Raden kula tobat kula nyuwun pangapura kula sumpah kula prasetya mboten badhe ngrabi kalian adi kula pun sari alah ngapusipun didek cengele mawon niku Li anak kaya ngono kelakuane ora umum diperintah wong gerang menti manen dikongkon menti nyentolani anggere bar panen ya ora melu ngusungi gabah bareng gabah dilumpukke diwadahi sakjroning wadah kula lunga niku gabahe didol kalih lari niku mang pejahe kemawon Raden Seta kula nyuwun pengayoman lahir batin anggenmu tobat lahir batin ora arep ganggu karo adimu dhewe mboten saestu mugi sineksen jagat saisinipun kula nyuwun pangapunten Raden Seta kula nyuwun pangapunten. Selwu lepat diagung pangaksama paduka Raden. Bapa Jagawalakas. Aku njaluk pangapura Bapa, ora sudi ngapura dosamu wis tumpuk undung kaya gunung kemukus. Pol-pole bar njaluk ngapura bar arep tuman meneh. Anakmu duwe niat apik, anakmu duwe niat sing becik, aja malah kok gawe kaya ngono ya. Kula dosa ageng mboten namung dumateng Bapa Walakas ning kalebet kula ingkang ngrujit raosipun adi kula pun Mustika Sari. Kula kepengin njaluk ngapura kalian Mustika Sari. Ki Walakas anakmu wadon gorene. Sari aku njaluk ngapura ya nadyan kaya apa lan kepiye kowe adikku sing tak tresnani aku dulurmu lanang ora bakal tega mentala karo kowe tae nindakaken sanggit rungsit samudana nenggih Mustikawaji kepengin ketemu kalian ingkang rayi Mustika Sari bakal njaluk pangapura ning yektine nindakake reka daya anglimpe sajroning Raden Seta miwah Ki Walakas datan prayitna mangkono Mustika Sari gya diglandang dening Mustikawaji lumayu banter sasat sipat kuping Adi. Adimu balekno Di. Mang nyedak, mang rebut sari. Yen nganti sampeyan nyedak, ngrebut sari, pedang kula ing badhe mbleh gulune sari. Mang nyedak, yen kepengin weruh getih lereh-lereh wonten mriki. Mang nyedak. Mustikawati Dewang para kingken Dewang
pangandikanipun para kiai Brahmana Resi. Wong duwe anak yen pancen apik pakartine nadyan wong tuwa urung mati ning raosane kaya munggah swarga. Kosok baline yen di anak mrosal angel ditata angel diatur nadyan to kula ni dereng mati ning rasane kaya kecemplung neraka jahanam. Aji nika pripun Aji? Adike dijak lunga mongko rung cekel gawe pol-pole siji niku mangke mengusung-usung gamelan nika mangke. Ora duwe kepinteran apa-apa. Yo. Ndak aturi sabar Ki Walakas. Lelakon ki adile mung disandang lan wong tuwa kuwi yektine kewajibane mung telu. Siji nyontoni, loro ngandani, telu ndongani. Nyontoni tegese kowe mestine wis menehi conto ing bab tumindak ing saben dinane ingkang hanjuk marang kebecikan. Ngandani mestine ya anakmu wis kok tuturi. Angka telu ndongani mestine kowe tansah ndedonga nyenyuwun marang purbane Kang Kawasa supaya anak-anakmu bener-bener duwe bebuden ingkang luhur. Kowe ndak aturi pinarak ingkang prayoga dongakno muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah nyanding tak oyake si Mustika Waji sakwutuhe dadi tanggung jawabe Seta. Matur nuwun Raden Seta cetha lamun to paduka menika satriya ingkang trep minangka kaca Brenggala Raden. Pandhawa tata kate wisaya Indriyaksasara maruta awana ana marakana samirana lan warayang Pancabayu wisikan gulingan lima wancine bedhug tengange ana bocah lanang wedok sing mlaku ana ing dalan. Sapa kowe? Aku bocah pejagalan jenengku Mustika Waji. Iki adikku wadon Mustika Sari. Kowe kakang Adi. Ya. Mbokmu karo bapakmu padha. Kowe wis tau diruwat. Ruwat ki apa? Lah dalah.
mripatmu jerengen gobokmu iki Bathara Kala. Kene ra ngruwat nek kowe metu, sak senengku metu iki sak penake dhewe ngerti ora. Mongko manut pangandikane bapakku Bathara Guru, kowe iki bocah kedana kedini. Anak loro lanang wadon iki kedana kedini kuwi bocah Sukerta dadi pangane Kala. Kedini kedana anak loro wedok karo lanang ya pangane Kala. Bocah untang-anting anak siji kuwi ya pangane Kala. Sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang kuwi ya pangane Kala. Pancuran kapit sendang kuwi ya pangane Kala. Bocah Srimpi anak papat wadon kabeh ki ya pangane Kala. Bocah Saramba anak papat lanang kabeh pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh ya pangane Kala. Pendhawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalung usus ya pangane Kala. Bocah sing Kresna lan bule pakulitane ya pangane Kala. Wong wedok ngrubuhke dandang ya pangane Kala. Wong wedok mecahke gandhik ya pangane Kala. Wong bersih desa tek ora wayangan pangane Kala. Kowe bocah Sukerta trep dadi panganku. Ayo layu. Iki Prabu Susarko saka negara Trikarta. Come on.
Salamuni kampar tondo panengeranira Sithik Sudirga Marawati katon lawur paningalira kasinungan kanuragan bola-dala recemaning sejatining alam ingkang tinut ing jagat Patih Krendha Yaksa kawula nuwun timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Susarka. Apa to darunane jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Yektine bakal ndak kanthi ngrembug lan ngrumpaka tumrap lelakon negara Trigarta iki. Mestine jeneng sira kabeh wis ngerti lamun to biyen ingkang jumeneng nata ning Trigarta Kakang Mas Susarma utawa Prabu Susarman. Merga tetandhingan kelawan Balawirata satemah panjenengane nandhang seda. Mula kang mangkono, aku kepengin mulyakake kakangku sing wis sumare, kepengin mulyakake kakangku sing nyatane mbiyen kersa nglintirake keprabon satemah Prabu Susarka bisa Nyakrawati Baudenda dadi ratu ngenyam kawibawan kemul kamukten wenang nepak gun-gunane wong sak negara Trigarta. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati. Gandeng sing nyedani Koko Prabu Susarma ya kuwi wong Wirata. Ripalungguhan iki aja dikangilan. Krik lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nadyanto som sambung obor colok rintang rambatan pundak Buddha dina iki. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh ayo wadya bala Buddha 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 Buddha.
unang uning unong unang uning unong uninang uning unong unang uning unong padha nganti kegawa godane setan padha nganti kegawa godane setan Prawadya bala bacingah Jim setan priprayangan gendruwo ilu-ilu banaspati sundel bolong susana ayo para peri wedok budal bareng yo peri wedok yo entuk perintah kobose budal yo kaya ana nggon rame-rame ning lapangan sing mirsani semono akeh iki tontonan apa kae wayang kulit bersih desa ing Palareja mula didongakake tuku meja dinane Jemuah muga-muga kabeh wong Palareja diparingi berkah barokah tuku meja didekek sanding sumur. Muga-muga kabeh wong Palareja sehat dan panjang umur. Amin. Numpak tronton nggo momot cengkeh. Muga-muga kabeh para penonton rejekine akeh. Amin. Tronton mesine panas. Muga-muga penonton utange lunas. Amin. Susana. Susana. Hey, hey. padha nganti kegawa godane setan padha nganti kegawa godane setan sikile telu wahing bir ayo budal dicepake rudal karo drone yen wong luar negeri saiki kabeh wis duwe senjata nuklir yen Indonesia duwene MBG yo
Jane setan apa ambulan malah. Wi. Aku mbiyen iki ya perangkat desa. Ning senengane njupuki pajeke rakyat. Bareng mati aku ora duwe daging kaya ngene iki. Ning beda yen ana lurah kuat 2 periode, 2 taun pisan gelem nanggap wayang, calone swarga papane. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Ya. Pak, Bapak, Apa? lo ayang Neng ndi enek wayang? ning Palorejo. Rame. Rame ra umum, masyarakate kompak. Baru terjadi di Palorejo ing atase iuran tiap RT kok nganti 5 juta rupiah. Ayo ndelok wayang. Iya. Bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Iya. Ora takon bubuk engko ngerti jajan ngerti engkek-engkek njaluk ngono. Nonton wayang cangkruk neng wedang kopi, ngombe kopi pahit, jajane gedang goreng anget, bar mangan terus ngerokok kedul-kedul. Saya pernah membaca yaitu tentang kesehatan. Merokok itu bisa merugikan dirimu. Paru-paru rusak, jantungmu akan rusak, bahkan bibirmu akan pecah. Setelah aku membaca buku itu, akhirnya aku langsung berhenti membaca buku. Ngene iki cah cilik-cilik wis seneng. Jenenge wayang sing nonton ra mung sing sepuh, cah cilik generasi ben seneng wayang, carane ya kudu ora mau nang kene iki mbok ning bathuke metu keluke. Ya mesti metu keluke lah selange semene gedine. Genah penggemar Pak Anom iki kere.
Madang bulan